dalu Dek Kimora. Nggih. Nah, pripun sehat Nduk Cahayu? Sehat. Sehat. Niki gen dibanterke Pak Agus tukang son mik kula dibanterni Pak Agus. Pak Agus mik kula dibanterke nggih. Ya. Cek. Cek. Banter nggih. Banterno. Nggih. Ah. Dalu niki alhamdulillah saged pentas wonten ing Balai Desa Bangsongan ya, Nduk. Nggih. Ah, wis tau rene urung? Dereng. Dereng nggih. Nggih. Makasih lho ya. Nggih. Kula mboten usah dibarari mboten napa-napa. Sing penting kula nderek Pak Kakko wis seneng kula. Oh, ngono ya, Nduk. Nggih. Tanpa bayaran, ikhlas untuk Bangsongan. Tepuk tangan buat Dek Kimora yang sangat luar biasa. Nggih, matur Teko suwun. dhewe nggawa mobil, nggawa sopir, ora bayaran kok ya tegel men Pak Lurah. Iya. Nggih. Nah. Tenan ya, no. Wis mok niati ya, Nduk ya. Nggih. Tur mboten ngadoh to? Mboten. Pirang menit kok omah tekan kene? Setengah jam. Setengah jam. Nggih. Masyaallah. Pundi to daleme, pundi daleme? Kediri Gringging Pocok Bulusari. Weh. Bulusari. Nggih. Kelas pinten? Sakniki kelas pinten sing do mirsani takon. Nggih, sik kula tak salam nggih. Salam, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu bapak-bapak, ibu-ibu. Sugeng dalu. Dipun tengakaken nami Tepangaken, ora tengakaken. Dipun tepangaken. dipun Tepangaken. dipun tepangaken. Lah, nggih. bener. Dipun temak Terokno Pak Kangko to. dipun Pun te te pa a nga nga ken. ken. Heeh. Dipun tengakaken. Lho. Di, lho. Dipun tepangaken. Dipun dipun tempakaken. Alon-alon nek ngomong dipun tepangaken. Dipun tepangaken. Heeh. Nami kula Kimora. Heeh. Kelas 4 SD. SD mana? SDN Grogol 2. Grogol 2. Nggih. Ah, deh. Nggih, murite Bulan iki nggih sing macai Bulan. Weh, Bapak iki kok genah nggih. Disawer. Iya. Boten bayaran disawer. Nggih. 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 Oke. Nggih. Boten usah disangoni kula engko. Oh iya, iya. Nggih. Aduh. Iya, Oh, nggih. Kira Nduk. Napa? Saka Pak Kades Kades. diparingi. Buka ora? Buka toh. Oh, buka. Lagi dibuka ora penasaran. Penasaran ndak penasaran ya. Nggih. Nah. Saking Pak Kades maringi 200.000. Nggih, matur suwun nggih Pak Kades. Nggih, sami-sami. Mugi-mugi uripe sehat, terus rezekine kuwatah. Nduk, sik Nduk. Nek karo piyai sepuh ki aja uripe. Mugi-mugi gesangipun. Oh, mugi-mugi gesangipun Heeh. Pinaringan pinaringan sehat nggih. Mugi-mugi rezekine lancar, nyawer kula maneh. Terus sukses selalu. sukses selalu. Dipun paringi sehat, panjang umur, dipun paringi kesuksesan. Ayo, tak ajari omong. Diparingi kesuksesan. Dipun paringi sukses. Dunia akhirat. Lan anggenipun Macung Pala Desa. Tahun ngajeng. Saged
dipilih warga masyarakat sedaya saengga dados kepala desa wonten Bangsongan malih. Kumat. Kuman ngopo? Alon-alon Pak Dalang. Ya. Dados kepala desa malih. Kepala desa malih. Wonten Bangsongan. Bangsongan. Allahumma amin. Amin. Yes. Nggih. Nembang ya saiki. Nggih. 200 kok ngene Pak Lurah. Tak gosek ya. Gosek. Kok pamane nek nyawerne. Iya. Arep nembang apa, Cahayu? Ngimpi. Loh, Ngimpi. ngimpi. Nggih. Niki kula kuwi napa? Nggih. Apa? Niki kula nyanyekne niki gara-gara kula keinget kula rekaman teng Enis Production. Oh, ngono. Nggih. Tau rekaman to? Nggih. Iya. Nggih. Ngambara ing ngono to? Nggih. Aduh, nggih. Oke. Ya. Oh, alah. Ya, Sal, nembange tak pengen suaramu pamirna suaramu karo sing mirsani sing Siap. Semangat toh, sing ngendang Mas Kasih lho. Sing ngendang Mas Kasih, ndek iki mau goleki to Mas Kasih. Heeh. Rasa diomong to. Isi. Ya. Sida nyanyi apa ora? Sida. Oke. Kadung entuk 200 ora sida. Nggih. Ngambara ing ngawang-ngawang sampeyan kok ndeloki aku sampeyan kok ndeloki aku terus to? Heeh, suaramu apik kok, Nduk. Nadyan to nuwun sewu ya. Suaramu ki ora banter banget ning suaramu karo Laras ki pas. Nggih. Dirungokne kepenak, ora kemrungsung, ora kesusu lek nyuwara ki dinikmati nadyan to bentukmu kaya dangkel jati. Dadi Peh sampean kok ngenyek to? ora. Ya pancen sik cilik yo ngono kuwi sole gedhe ya wis kaya Mbak Niken ngono. Nggih. Bebasan tanpa nganggo seretan. Tepi Luar biasa. Lanjut ya Pak Dalang. Lanjut Cahayu. Biasa. Angger petuk Pak Kangko mriki tembange mesti anyar ora panggah kuwi. Nggih, kok gara-gara aku boleh sampai gara-gara enggak? Heeh. Oke, nanti ada spesial. Weh. Lagune spesial. Tapi karo lenggan apa ngadeg pas gara-gara? Karo mencolot. Lho untuk joget yo kudu mencolot gen semangat to. Oh, nggih. Nggih. Semangat iki. Heeh, semangat 200. Ya tak tambah 100 lho. Omongnya gak usah bayaran. Betul apa Pak Kangko iki. Oke, matur suwun nggih. Belum ora. Yo. Gak usah. Wah, niat apa ora? Ya niat. Nggih, matur suwun nggih Pak Dalang. Jangkrik. Dan niat kok mau ngomong jangkrik iki to? Iya.
Ora. Ya. Katungkul ngumbar gagasan sak temah kinawa ngimpi. Kanca-kanca tepuk tangan Bandung Kimura luar biasa. Terima kasih. Tanpa maca, tanpa tek, sampean apal di luar kepala ya, Nduk. Nggih. Kula saking pengene melu Pak Ki Anom bojo Kangkok. Heeh. Kangko. Kangko. Nggih. Aja kleru, kaya Nggih. ben kleru. Pokoke aku pengen melu dalang Pak Anom Dwija Kingkong. Ya, Tapi kan kula mboten ngomong niku to. ora, wong Banyolan kok Nduk iki. Nggih. Nggih. Sampeyan iso mbanyol. Iso gitu. Oke. Oke no, cah kene kok. Wayang yo iso mbanyol e. Iso. Yo gawe sing andalane Mas niku, ayo dah niku. Iya. Heeh, dedeh anggen ngene. Nggih. Nempang ya. Nggih. Sripat Sripit. Nggih. Heeh, ya, coba. Sripat Seripat, seripit, rempene, merah, simpen, gandes, wirakane, mengke dangdute ditibakne apa Nduk? Cahyo. dangdute. Heeh. Podang kuning, Heh? podang kuning. Request napa nggih? Niki wonten sing nyuwun podang kuning saking CV Sekar Wangi Jaya. Menika saking Jakarta, saking Pak Slamet, pengusaha atau perusahaan Sekar Wangi Jaya niki podang kuning sing Podang disuwun. kuning nggih mboten napa-napa. Apa anggian? Nggih. Masyaallah. Pas fit-fite. Apa? Pas fit-fit pas fit-fite. Pas fit-fite ya. Nggih. Pas sehat-sehate ngono ya. Nggih. Nah, nggih. Iya. Putih
Terima kasih. Matur suwun nggih Pak Dalang. Engko nembang neh karo Cak Komet ya, Nduk. Nggih, siap. Nggih, aduh. Luar biasa. Nduk Kimora. Iki ana sing memberikan tali asih kembali untuk Dik Kimora sebanyak 400.000 dari Pasmuklasaan dari Jakarta. Wow. Ayo Nduk Kimora jumeneng, Nduk. Iki ana pamundhut Kerajaan Banyuwangi, ana sing nyuwun ya kuwi liwat angin wengi kelawan denok, coba sing ngapal apa sampean. Ayo kene Nduk Cahayu. Om Warto karo Om Supri. Lho kok Om Komet kali Mas Lendro. Oh iya lah. Warto. Elektrik. Yo. Nggih, sugeng dalu Cahayu. Nggih, sugeng dalu. Kene maju kene. Pun kenal kali Mas Lendro. Dereng. Oh, Ayo nanti masuk sekolah bareng. Ya. ya. Ini gurunya ya. Anu masih sekolah kelas berapa sayang? Ojo dipanggil sayang nggih. Enggak ya. Kurang gilani. Oh gila roh kowe tiba Om. Tak ben iki ya calon gitu, calon greget nih gitu. Anu kelas berapa? 4. 4. Ya berarti mau kelas 5 ya ta? Kalau mau nyanyi lagunya apa? Napa ribesane? Wonten request Kerajaan Banyuwangi, wonten denok. Denok mawon. Denok nggih. Denok. Musik iki iso sampean. Musik. Saged. Bu Dwi, siapno uang 400.000 dari Mas Muklasaan sudah transfer. Wow. Terima kasih ucapan kepada Mas Muklas. Mas Muklas. Nggih, matur suwun nggih Assalamualaikum. Mas Muklas yang yang dari Jakarta sampun Transfer. kasih kula arto 400.000. Mugi-mugi gandung gandung piye? Gandrung. mugi-mugi gesang napa Bu Dewi? Gesangipun. Gesangipun Dipun paringi paringi sehat. amin rezeki Rezeki ingkang kathah barokah. barokah Mas Komet didongake mboten? boten usah. Oh ya. Dhuwit 400 arep dinggo apa? Engko lek wis diparingne karo Mas Kangko. Ditabung. Wah, pinter ngene iki lho Met ora kaya anakmu. Anake Komet SMP kelas 2 meteng kok. Omonganmu. Alah aku lho seksine isin aku ndek kanca kowe iki. Omonganmu berita ra ada tak? Iya ya. Kok iso Kelas 2 meteng. wis nglairno.
Wis lairno iki. Weh. Ya dicontoh ya, badhe ngaturi tembang dino nggih. Nggih. Ya. Ayo yo, Dino, spesial buat Mas Moklas. Mas Muklas. Dari- Pundi aturipun Bu Dwi? Putri. Ah. Oh nggih. Mengke mawon Pak Dalan. Hah, kok aku lali lho. Titipne aku sik ya. Oh, Wih, sak sore wis oleh 600, Dek. Ora yo. Gak titipne aku kok. gak usah dimaling. Sampeyan fokus Dimaling. nyanyi sik, kita gawane ye. Gak usah. Enggak ya ora apa-apa. Yo, Deno yo. Yo. Wala. Jutan digoro-goro ya, Nduk, ki murah. Luar biasa.